cita-citata to, Pak. Mboten. Senes ndang ngawur. Yo kata-katane sama. Cita-citata. Karo diekspresi kok sakitnya tudi sing loro sebagian di ben penonton iki pirsa. Oh iya, gitu ya. Gimana tolong aku dicontohin. Sakitnya tudi karo di sini jadi loworo tenan koyo diuyek-uyek loworo lho. Sing tunarungu iki ya pirsa, ya Jadi paham. Bahasa isyarat juga digunakan. Oh ya. Nah. Kakanda Sri Basudewa. Ngaturke karyane Mbah Sukron Suwanda. Upamane mboten upama niki tenan iki. Kowe apalan ngono upama ngono apalan. Langgam aboting katresnan. Niku. Sing nembang menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Saking Kota Tahu Kediri. Sak bawane komplit. Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto sarjana seni. Ya, insyaallah ki arepe kuliah S2 ning Gajah Mada. Wah, UGM kaya ngono kuwi. Wis muga-muga ketampa ning kono. Ha ya, engko wis janji dhek yen Madangkara jalan dhek ya tetep melu. Ha iya, ngono syukur bagi lek Birgita iso golekne pasaran ning laladan kulon-kulon kono. Iya ngono. Aja kalah karo liya-liyane. Ha iya. Mas Imam wis nggawa awake dhewe ning Purwodadi. Lho kuwi. Terus Mas Setyo kae wis nggawa awake dhewe ning wilayah Karanganyar Sragen bolak-balik. Iya. Muga-muga ya Mbak Birgita ngono. Monggo Asmarandana Mbak Birgita Ayu. Jarwane Sulistyang warni Jumenenga alon-alon Nduk Bir. Men otot-otot rada kendho. Monggo diresapi sak langgamipun aboting katresnan. Ya. Aku bingung campur
ben dilem. Wis ngono. Suarane apik, tembange kepenak, gamelane ya laras, sound sisteme mendukung, pengrawite ya handal. Heeh. Saya bareng sing krebab gareng. Walah temenanan. Berkas temenanan. Pacare sapa? Mepsa. Utsa. Semepsa iki lho ora. Mepsa sing nggih turu Cak Bagus nganti kan garasi kuwi. Utsa Mepsa tak kampleng ora senengane iki. Yo, Mbak Bir. Sang bergas mas lintang Irama seger asal. Oh iya.
Matur nuwun ingkang tanpa upami. Mas Andi TB kalian Mas Lindro alhamdulillah. Bareng goro-goro ijan kaya limacak kaya santri ngabar Ponorogo. Nggih. Nggih. Alhamdulillah niki Mas Petruk, Mas Dagong. Nggih. Wah, gara-gara sing mirsani tasih sak menten katahe. Nggih. Luar biasa niki calon penanggap panjenengan, Mas. Amin. Amin. Penggemare Mas Yoyok lho. Heeh, dongakno warga Ponorogo pinaringan bagas kuarasan rezekine banyu mili. Amin. Ora lokak ning tansaya kebak. Nggih, nggih. Mila nyuwun sewu lho, Mas Gareng, Mas Petruk. Mbak jumeneng ngopo kok lenggah. Mboten apa-apa nggih. Mboten napa-napa. Panjenengan sakniki rak digemari piantun Ponorogo. Alah, nggih. Bendalu mesti panjenengan ngasta, mbok Nggih. pilih niki ming sharing hanya memberi masukan kali panjenengan. Oh, boleh, monggo. Kesehatanipun dipun jagi. Nggih. Mergi panjenengan sik dalang nom ya pinter hebat ya Mas. Wong nggih Mas Yoyo niku dalang sing ra tau leren. Jopir 2045 wis nampa. Gitu Mas. Ya merada ning aja nemen-nemen. Ora tinemu nalar 45 wis nampa job lho. 2026 pun rame. Nggih, pun wonten nggih. Kesehatanipun dipun jagi. Nggih. Nek menawi longgar meleke rada dikurangi, dahar-daharan daging rada dikurangi. Siap. Nggih. Sregep tirakat Mas. Lah kuwi lho. Kados critanipun Kang Rama Mbah Haji Sukron Suwondo kan nirakati putrane muga-muga iso sukses. Keterima uripe. Keterima kabeh ingkang masih jenengan ingkang nomor setunggal dadi lurah. Mas Kalingga Purnomo. Nomor kali Mas Kangkos, Nggih. 3 panjenengan Nggih. ingkang ragil estri dados dokter. Dokter gigi. Tirakate luar biasa. Nggih. Sampeyan lak ya mendine tirakat to ya, An? Bu, Pak kula nggih tirakat. Wargi Pak Sandirono niku. Poso pendem niku ket 2015 ngantos sakniki, Mas. Pakmu Poso pendem ket 2015 ngantos saiki loro rampung. kae iki mati lho, Ndul. Kae ora topo pendem pakmu kae mati. Kowe mati to? Mati. Lah ora telepon belas lho. Lah iya. Panjenengane wis piniji dening Gusti, sowan wonten ngayunane Ilahi, muga-muga husnul khotimah. Lah nggih, wong Golek pelawak kados Pake Mas TB angel, piyayine semu tenan kan. leres. Nggih. Mula kados panjenengan iki napa kok Mas Yoyok, Mas Kangko kok sukses, Mas Kalingga kok ketrima uripe. Mergo dharma bekti kalih tiyang sepuh niku tasih dipun ginakaken. Nggih. Ngendikanipun para kiai nuwun sewu. Yen uripmu pengin mulya, luwih dhisik mulyakno wong tuamu. Yen kowe mulyake wong tuamu, otomatis kalian Gusti Allah bakal ditata dimulyake uripmu. Amin. Niku lek isih urip wong tuane, ndak nek mati. Lah nek mati ya dipun sekar nggih. Disekar, dongake. Dongake. Nuwun sewu Mas, jenengan sing ngukir jiwa ragane jenengan lak bapake. Nggih. Nggih. Niku tiyang menawi seda niku sangune mung 3, 1 amal jariah, angka 2 ilmu yang bermanfaat, 3 dongane alang-alang sing soleh. Mula mang dongake sowan ning makam ngoten niku, dongake Pake men padang dalane. Mpun nek sewanteng makam nggih pun sering. Alah, sering apa wong dongane nyekar nggone Mbah Sandirone kleru lho niki. Kok iso kleru? Nyuwun sewu lho Mbak anu Mas Petruk. Nggih. Mbah Sandirone iki kuburane rak mriki. Nggih. Lho sing disekar kok kene. Mongko kene iki kuburane Siti. Kuburane Pakku ndi? Kene. Sing tak sekar. Lah kok kiwa kene? Kuburane sapa? Kuburane Siti. Nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Kowe paham to ora ngerti jadwale lho. Lah Siti iki apane pakmu? Gendakane to. Kadungane Sakinah Mawaddah Warahmah napa krentu kula. Ya ora nek critane kuwi jenenge jenazah kok gendaan mboten enten. Lah jere dongane anak soleh. Nggih. Maksude dongane anak soleh iki nggonane donga pas nyekar iki goleka dina sing apik, dina sing becik, ngibadahe sing dilipat gandakan karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina apa? Malam Jumat. Kliwon. Gitu. Nggih, leres. Kok kudu malam Jumat ki napa ya, Mas? Loh, nuwun sewu. Malam Jumat niku Jumat kuwi hari yang istimewa. Adate nuwun sewu, tiyang bebojoan kumpul kali bojo, malam Jumat kok dadi anak. Insyaallah anake soleh utawa solekah. Amin. Oh, dadi nyekar sing apik niku malam Jumat. Jumat. Niku malah sing ora entuk dilarang kalih alim ulama para kiai nyekar malam Jumat kuwi. Wis santri kucluk kowe.
Entuk. Kowe tak kei ilmu anyar. Pak Bu nyekar malam Jumat niku tidak boleh. Entuk ya Mas. Mergo ana jarane puji-pujian saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati mulih ning omah. Lah nyapa kowe yayakan ning kuburan? Arep gendak Siti. Saingan karo Pakku ya. Dadi ra itu ya. Ora Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu malam Jumat iki mulih. Lah kok kowe ning kuburan simpangan ora petuk goblok. Oh, malam Minggu Mas Yoyo sing apik iki. Nggih. Malah kaya wong edan. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Kuburan sepi, wong mati padha rekreasi. Nek ora percaya dadi juru kunci to. Lho, ngono kuwi jenenge kowe iki anak-anak kucluk. Mula ya bener niki Mas Nggih, Yoyo. pripun? Kula niki dadi kancane TB niku isin. Duwe anak iki mbok disekolahke pinter kaya Mbak Birgita ngene iki, SSN. Badhe kuliah teng pundi ra, Mas? Teng UGM GM. Wah, Gajah Mada. padha karo bojoku ya. Lho, lah bojomu. Garwamu ya teng Yogya mriko UGM. SPD, Teng FM. UGM niku 3 tahun. Yen 3 tahun wis 6 semester meh lulus kuwi. Nggih, teng UGM 3 tahun terus teng Unmer Malang Nggih. 4 tahun. Oh, transfer mriko. Nggih, terus studi wingi mriko. teng UGD 3 dinten, Mas. Sik to, UGD iki apa? Universitas Gangguan Dana nih lho Mas. Jadi medhot mergo ora duwe duit. Iya. Tapi kudune piye nyonto karo Mbak-mbak Waranggono iki. Ngapa? Anak iki disekolahke sing pinter, wong tua iki lamun anake pinter iku duwe kebanggaan sendiri. Anak SMP kelas 3 kok wis meteng iki lho. Pak tawapuk lho ngenyek karo aku. Anak SMP kelas 3 meteng. Wis nglairke goblok. Malah wis kliwat. Malah wis lair lah. Nun sewu ndongake bapak ingkang sampun sedo, ibu ingkang sampun sedo lah cara Jawa mawon saged. Wong Gusti Allah iki Maha pirsa. Nggih. Nun sewu kula sowan bapak ibu, kula nyuwun dhumateng Gusti Allah, mugi-mugi ingkang sumare bapak ibu wonten ing makam mriki dipun paringi padang dalan jembar kubur. Wis jos iso ngono kuwi. Ora apa-apa kuwi. Lho kok guyu lho. Lha ngomong jenengan iki dalang lho. Lah iya. Dalang niku mudal piwulang ndongakne wong mati kok ora iso niku. Lho, mbah-mbah mbiyen ya ngono kuwi padang dalane jembar kubure. Niku donga sing menyengsarakan mayit. Kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure mayite cilaka lho. Sing bener iku muga-muga peteng dalane ciut kubure. Mayite slamet. Kok iso selamat? Jenengan ndongakne napa padang dalane? Nggih. Mayit bar dikubur plek jarak 3 langkah tak jiak ngalih. Nggih. Malaikat teko. Teko. Langsung ditakoni, "Man rabbuka?" Sapa pangeranmu? Ora iso jawab, takoni gepok gojo. Deyer. Mayit mati. Malaikat ngertine ana mayit anyar, takoni. Heeh. Tapi nek peteng dalane benten. Piye? Peteng dalane mayit dikubur plek. Mergo peteng malaikat ngawasi, "Wah, ora ana mayit anyar iki." Akhire malaikat dolan ning dong banteng. Jabut sing ning kono. Wowe Jembar kubure. Cek iki malah cilaka. Lho kok iso cilaka? Jembar kubure pelek takoni rasa jawab mergo kuburane jembar Apa? ngangkat godho dunyir-unyira. Wung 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 tapul mayit. Deyes, mayit mati. Lek ciut kubure. Hajat kubure malaikat nesu arep ngangkat godho mergo ciut nyantol, Pak. Akhirnya mayitnya dikidik besok sinau neh. Ngaten niku. Sik slamet. Kowe pangkatmu apa kok iso ngerti kaya ngono kuwi lho? Lho, ngisore malaikat dhuwure mudin ta aku. Dadi apa kowe iki? Anu PLT. Kok PLT wong nek iso ki rukun ana tembung. Kale anu Mas nggih melampah di selingi nembang nggih. Niki genduk sik nduk aja mangan sik. Hup dikuas sik. Ndelepek sik. Wah iki. no. Iki ken mau rong nyinden mungan mengen ae. Wis jane sinden apa bakul jane iku. Ayo. Lah kok Tas iso sok usine jajan kabeh. Lah ayemi ae ket sore. Ayo. pancen malah iki kudu butuh mamdar. Sendro Mas, sendro Mas Dar. Wah, madang karai Iki anggota pengrawit lho. Hup. Kok ngolah ngaleh Mas aku nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Asline SGI. Apa kuwi? Sekar Gadung Indonesia. Daripada sendronipun Mas. Nggih. Rame-rame mlebu pasar. Wis elek ngawur iki Banarto niku lho, Mas. Hah? Banarto niku lho. Lho mbok takon sinden pirang-pirang do apik-apik. Sing paham iki lho. Pripun? Panas-panas mlaku, orang gawa payung.
Srandale diseret glamaane mlentung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka Niku ponakan kula Mas TB, Mas Lendro. Nggih. Gendhuk ni Mas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Pancen iki Piyai Jawa Timur iki ra kena diomong pokoke Mas. tenan Mau Silvi Kumalasari, kondang ya ayu. nek Mbak Birgita saking pundi wau Kediri. peyuh sindene Mas Yoyo iki jan nyacat kualat maido plonga-plongo tenan wah Nyepelek kekere. Pautihe kaya ngene iki dene ngombe kopi mek glaler wis tembus gitu ngene. Anu Karo bojomu cara kon ijolan piye, Be? Alah iki tukar tambah tombok vario siji wani aku nek iki. Wong motor Supra era lunas-lunas kok. Pilih cek dalu Mbak Wina. Nggih, selamat pagi. Ya selamat pagi nggih. Iya, Tasih mahasiswa nggih. Masih Semester berapa, Mbak? Semester. Ya semester. semester. Kowe mari latmu ngepang kok ya, Be. Semester berapa? Oh, semester. Semesternya semester 5. Wah, semester 5 iki kurang sithik bar iki S1 ya. Amin, maksudipun. SSN apa? Kuliah apa, Nduk? SPD. SPD. Insyaallah, Oh. pangestunipun. Aja sekolah anu lho pedodel lho. Bukan. Aja padha karo bojoku SPDMM lho ya. Nggih. Lah niki kajenge nembang ugi karyanipun Mbah Supron Suwanda. Nah. Sisik Deman 2. Oh, bukan. Meruh kowe mendingan. Kowe iki modelmu kemeruh kowe. Es Gunawa wani mang. Oh, bukan. Ayo, apa nek? Sri Kuwek. Hah? Sri Uning. Oh, dudu wis lawas kuwi. Niku Apa? memanik Memane dudu Mbah Supron ngawur. Kuwi Pak Sun Gondrong ngawur. tanggane kowe kaya ora entuk. Oh, beda ngawur. Napa Mas lagune Sakitnya tuh di sini. Nah, nggih. Mbah Sukron iso nyiptakan lagu ngaten iki to Mas? Iso apa iso. Gala-gala iso kok. Nggih. Kula sing gumun ngantos sakniki niku dereng ketemu jawabane. Napa, Mas? Niki nek ngene ketoprak lakon Ronggolawe Sri Uning niku. Niku kan sing bener niku Sira Lawe napa Singa Lawe. Nah, kula nyuwun prisa kalian ahli ketoprak, Abah Girun dan kawan-kawan ingkang leres menika Sira Lawe. Perkawis niki ketoprak Rembang kali ketoprak Pati geger Mas. Lah ngopo? Rebutan bener Sira Lawe nganti dipisah Sunan Kudus. Sarungno nggir. Kuwi lakone beda kuwi. Kenapa, Pak? Oh, beda kuwi lak sing arya penangsang kae. Oh ya wis ra sida nek ngono. Wis kowe kok ngomong lagune napa Cahayu tembangipun? Itu tadi sakitnya tuh di sini. Wonten bawanipun, Mas. Oh, mesti. Ada. Tur ini bahasa Indonesia semua. Pamrih napa? Men penonton era sekarang para generasi muda nadyan to ana sing wah ndelok wayange ora ngerti bahasane. Lah, ini sebagai jembatan menggunakan bahasa Indonesia. Betul apa meneh awakmu iku calon SPD Nggih. paling gak menguasai bahasa nasional, bahasa Jawa nek iso bahasa Inggris. Internasional kowe iki. Nah, latihan sithik-sithik maju nek nadyan mung iso angka hitung-hitungan. Hitung-hitungan. 1 2 3 4 5 6 shot dot dot. Bukan. Bahasa Itu Arab, bahasa Endo. Arab itu. Bahasa Arab. Rungokno sik to. Ayo, iki. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok endok. Iki Sik to. Barsikmu sing kleru barsikmu kuwi lho. Siksok ngono iki. niki wong Inggris lagi ikrok loro, Pak. Oh ngaji. Monggo Cahayu. Nduk, Winong, dawane. Ya, nggih tombo ndingi. Ayo.
kaya lagune cita-citata to, Pak. Mboten. Senes ndang ngawur. Yo kata-katane sama. Cita-citata. Karo diekspresi kok sakitnya tudi sing loro sebagian di ben penontonnya pirsa. Oh iya, ekspresi gitu ini. ya. Gimana tolong aku dicontohin. Sakitnya tudi karo di sini jadi loworo tenan kaya diuyek-uyek loworo lho. Sing tunarungu iki ya pirsa, Heeh, ya paham. Bahasa isyarat juga digunakan. Oh ya. Nah. Kakanda Sri Basudewa. Oh, Sri Kanda Basudewa. Nggih, Ratu Basudewa Mandura. niku- Oh, Ratu Mandura nggih. Bapake Baladewa Kresna karo Bratajaya. Oh iya ya, nek Basudewa niku Ratu Mandura. Leres. Nggih. Nek cilikane Kresna Jarwa. Narayana. Kok jarwo sih? Jenengan niku angsal catatan king pundi to? Lho, ora mung buku, dawuhe para sesepuh biyen iki nom-nomane si Kresna kuwi Narayana. Aku kuwi dalang kok debat iki karemu piye? Jarwa, Mas. Narayana kuwi iso jarwa dasarmu apa? Jarwa muda-muda ning Sang Prabu Kresna. Ora nek Narayana mboten enten. Loh enggak, itu tuh wangsalan. Nah, Jawabannya tuh setelah itu. Nah, ini loh asli bahasa Indonesia, Be. Oh iya. Itu tuh wangsalan itu teka-teki. Nah, Jadi oh. jawabannya tuh setelah itu. Ini gundul cengoh, enggak paham. Oh enggak apa. Iya. Aku mari sinau kurang jeru aku. Ah iya, aja jeru-jeru ndak klelep. Ayo. Renang lu piye kok ya? Iya. Simpan gambar tak senonoh. Apa, Nduk? Simpan gambar tak senonoh. Simpan gambar tak senonoh. Jawane Iya. iki apa, Be? Jawane nyimpen gambar Tak senonoh. Sing ora sopan. Lah, termasuk micet niku ra entuk. malah mbok jelasne. Terus Itu gambar teman Mira. Semua apa maksudnya? Apa Nduk cakepane? Itu gambar teman Mira. Apa maksudnya? Gambar temanku. Maksudnya Koncone. apa gitu loh. Jadi konco mangan konco ceritane. Iya, seperti itu loh. Oh, ora entuk kaya ngono. Wong iki nyonto aku. Lah kowe Lah, Aku piye? mergawe iku jujur ora tau kok seneng sing jenenge karo sinden iku ngono. Masa sih? munafik kowe. Kayak kepepet Pak kayak. Kayak kilap aku. Yo, masuk, siap. Tak lama semua tahu Ut. Praharan negeri Mandura. Arek. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa, sudahkah
Indonesia, syair lagu juga Indonesia. Leres. Wah, luar biasa. Nggih. Pancene karyane Mbah iki ora anu Mas, ora kena dipaidu. Tenan. Nggih. Mendunia pokoknya. Kula tur katahe mboten karuan lek gelem dudahi iki. Iki lagi nembe pireng sepisan niki lho lagu sakitnya tuh di sini. Nembe midhangan Nggih. niki. Wah, nggih. Kula kinten ninggal lagune. Wadang.